matur nuwun. Alhamdulillah. Bengi iki sowan ana ing laladan pengkol nglipar kene, Dik. Iya, Mas. Alhamdulillah bengi iki ning atas ya malam takbir awake dhewe wayangan. Iya. Mergo jaman semono ku ya wis dirancang tenan iki supayane ora nabrak malam takbir ning delalah saka pemerintah setempat ki salat itu dijokke dadi sesuk sing sebagian kene lho. Iya, sing lingkungan kene dadi tanggal 17 iki ditetepke sebagai malam takbir. Ya ora apa-apa. Ya matur nuwun ya. Engko awake dhewe yo ngumandangi takbir luwih dhisik saurunge minangkani pamundutan. Ya mengko iki ya karo dikancani Mbah Waloya karo Mbok Suhin. Ya. Ben supaya ya sisan nderek ngregengke pagelaran bengi iki. Iya. Langsung mae Mas iki bengi iki ujube apa? Ya iki bengi iki ujube ya ki tasyakuran pernikahan. Nggih panjenenganipun Mbak Sulis Setyawati putri Bapak Tukijan kalian Ibu Sukinem ingkang pidalem wonten ing Wangun Wungu Rejo RT 5 RW 3 Pengkol ngelipar Gunung Kidul. Kalian jenengipun Mas Yosi Kunarto nggih niki. Oh nggih Mas Yosi Kunarto putra Bapak Muhammad Khalil almarhum kalian Ibu Ngatmiyati ingkang pidalem wonten ing Purwodadi RT 01 RW 01 Margoyoso Pati Jawa Tengah. Oh adoh ya adoh. Mulane awake dhewe bengi iki ya wis kelakon ngadani ya ki ujube ya ki tasyakuran pernikahan karo ngluwari ujar utawa nadaran. Iya. Misale Bapak Tukijan rikala semana pengen diparingi putra putri. Oh ya ngono ya. Kasan mijil misalipun Mbak Sulis Setyawati menika kepengin diwenehi anak wedok terus nek kelakon diparingi anak wedok arep nanggap wayangan. Ora ngono ya. Lakone Petruk Rabi. Oh ngono Mas ya. Mengko ujube kepengin nek dinehi anak wedok arep ngundang Petruk. Ora ngono ya. Mulane alhamdulillah bengi iki wis kaleksanan ya melu seneng, melu bombong. Muga-muga panjenengane keluarga Bapak Tukijan ora motangake tur ya Gusti ora kepotangan. Amin. Ya wis kelakon bengi iki kok. Iya. Pancen ya sing disuwun ngono. Iki panjenengane Mbak Sulis Setyawati karo Mas Yosi Kunarto iki wis kelakon daup nalikane dina Minggu tanggal 20 Juni 2023 wingi. Mapan ana ing Wungu Rejo RT 5 RW 3 Pengkol nglipar Gunung Kidul. Wo ngono ya. Resepsine ya wis dilakoni tanggal 20 wingi. Iya. Jam 10 ngasih rampung. Iki tampa tamune Senin tekan Selasa tanggal 26 tekan 27. Dadi ludang iki dina iki mau. Ora ngono ya. Hiburane sik wingi campursari Purbolaras. Ngono ya. Terus hiburane sing saiki ya wayangan awake dhewe iki. Ora ngono ya. Ngaturke panuwun sartane nderek pangayu bagya panjenenganipun Mbak Sulis Setyawati telasan keng garwa keluarga Bapak Tukijan kalian Ibu Sukinem mugi-mugi ingkang pun sampun kelampahan ndhawaken ingkang putra mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng selawasing gesang tekan sak puputing jaman lan sak puputing yuswa. Iya. Lan ya muga-muga enggal pinaringan putra utawa golek kencana ingkang bisa tata jalma wekasan Bapak Tukijan, Bapak Tukijan lan Ibu Sukinem iso momong putu. Ya iso enggal momong kelawan wayahe. Iya ngono ya. Melu seneng. Atase bengi iki bengi sing pancen kebak kaberkahan. Iya ngono Mas ya. Malam takbir iki ngendi-endi padha takbiran tekan esuk nganti tekaning salat Idul Adha. Iya. Engko ya salat kowe. Ya salat mesti umat Islam ki kudu nindakake salat. Mbok kuwi salat Idul Adha, mbok kuwi salat wajib kuwi pancen kudu. Iya. Nek lemune salat
apa salat kaya Idul Adha Idul Fitri ngono kuwi temune sunah. Ning dianjurke supayane kabeh umat muslim, umat Islam ana ing donya iki supayane nalikane wancine salat Id, mbuh salat Idul Fitri, Idul Adha kudu teka, dianjurke ngono. Iya. Piyayi putri sing berhalangan kuwi ya dikon teka, dikon hadir ana ing salat Id, sinaosa ora melu nglaksanake salat. Ya ngono, ya. Ning ya di ngapura aku sesuk ora adus. Lah ngopo kok aku ki nek bar mayang ki ora wani gek sing jenenge adus. Luwih-luwih kok banyu anget, banyu anyep kuwi adusku. Aku nek banyu anget malah ora jodo. Mulane aku ora wani, mergane ya ngefeke ning jantung ku ndek nak ndrodok kademen malah engko ora prayoga. Iya, iya. Mulane kuwi nek betah adem ora apa-apa, nek ora betah adem kono adem sithik terus ungkris-ungkrisen ya aja. Mulane ya kudu dijaga tenan kesehatan ki Mas, kudu jaga tenan. Luwih-luwih iki bulan Juli sak teruse iki awake dhewe akeh mancal, awake dhewe ditimbali nang ngendi-ngendi. Iya, ya pancen kudu dijaga tenan. Ya. Wis sinden iki wis sembuh ki engko nyewara apa ora sindene. Sudura juntek suarane. Ya ora apa-apa, ya. Matur nuwun nderek bingah. Iya, Mas. Ki yo ngaturke panuwun kanggo para keamanan parkir sing ana kok karo sing dikoordinir dening Bumdes Berkah Makmur Kalurahan Pengkol. Wur ya ya. Direkture penjarane Pak Mudri Susilo. Iya, ki melayani dekorasi hajatan, modal hajatan oleh sebrak dana saka Bumdes. Ora ngono ya. Nek nyebrak ya dibalekno, ya balekke lah. Aja kaya sing nyaron mengko siket saiki randang balekno. Mengko aku arep tuku prodo ya ora apa-apa. Ora apa-apa, ora ya balekke iya. Iki ya turut mengundang segenap keluarga Wirsuyut dan segenap keluarga Pawira Wagirah. Matur nuwun sedaya pun kelampah kanthi sae karek awake dhewe bengi iki Manasuka ana ing daleme Bapak Tukijan lan Ibu Sukinem. Ya, langsung wae iki diaturi munggah panggung. Ya. Engko sik ya saurunge awake dhewe sapa-sapa kanggo para kabeh penonton YouTube ki bengi iki Bapak Kapolsek nglipar karo Bapak Kamanan rawuh. Iya, Bapak Lurah Pengkol ya rawuh. Iya. Warga Wungureja Pengkol nglipar nggih sugeng dalu sedayanipun sugeng midhangetaken. Pokoke kalian pamirsa YouTube iki alhamdulillah ya rada akeh sing nonton. Akeh apa penontone ora ana sinyal nggon aku ya engko tak deloke pirang ewu. Iya. Karo sapa-sapa salam-salam kanggo sederek-sederek sedulur-sedulur Mas Daga Lovers ning endi wae mapane. Ya. Warga ngunut jero legi sing padha bengi iki ora padha nubar sebab takbiran. Ya ora apa-apa, Mas. Ya. Biasane ya kek do gelar klosong, gelar TV gede ning ya gandeng bengi iki malam takbir ya padha takbiran ning masjid. Iya. Aku jane kok pengen mangkat takbiran ning wayangan. Ya ora apa-apa karang kuwi kewajiban. Ya ora apa-apa. Matur nuwun. Nggawa kaos ora iki, Mbak? Nggawa kaos. Iki kanca-kanca streaming ya nggawa stok kaos sing ngersake iso sesambutan langsung ana ing nggon stan kono kae. Mburi kelir, regane ya kaya wis biasane lah. 80 sing dawa sing cendhek ya 75. Iki wis rega pas. Kala mangsa ya ana sing kenyang. Ya ora apa-apa. Ya witekno wis rega pas. Iya. Ya matur nuwun. Diwalik slendro Mas iki men penjarane Mbah Waloya munggah panggung di sepoti wae. Oh iya. Sepote apa? Sepote ya sing gayeng-gayeng wae Mas. Ya. Apa kaya serampat? Ya serampat ora apa-apa. Ya, ayo Mas.
Lah ngerti ndak? Nemu ngobat abet kene ku ampun banget. Sesuk ora payu nggo korban. Apane sing ora payu, Mbah? Jari. Oh, wani, saiki wani, Mbah. Wani, Mbah. Saiki, Mbah. Ayo. Saiki saya wani kae, ora. Panjen pengendang iki asem tenan. Cah cilik aja kok mung suwi. Oh, cah cilik wani iki wong tuwa wis megap-megap kok kendange terus wae. Anggep meneng wae ora ngopo-ngopo kok. lah aku ki angger krungu gamelan obah ya Pakku. Sing obah apane? Wong aku ki krungu diesel muni wae tak jogeti ya Pak meneng. Aja dipindho-pindho. Men pancen tugase ki rak ngendang. Ku nek dipindho ndak kacek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki pas lebaran wayangan. Iya. Terus acarane napa, Mbok? Wayangan. Mas dah. Oh iya. Nganti arep mbok cangek aku. Acarane iki ya diwaos iki. Nganti kaya iso maca aku nek gambar cetha nek tulisan iki ora patek cetha. Ya diwaca no arep ora patek cetha. Ikete diserampat-serampat. Ikete anyar jumputan. Ora ndelok Mbah, ora ndelok. Gah, Mang nyedak Mbah. Moh. Mang nyedak Mbah. Tak jubokke apa piye? Ora. Sik. Wah jumputan cap Pak, ora apa-apa. Ngawur sorry. Lha kok ya tenan ngono kok. Tuku iket ki sing larang, soalnya disunggi nek sandal sing murah ra apa-apa wong gur didak-idak. Oh iya, Oh ngoten to. Nggih. Lah nyatane apa mau didak-idak ora entuk? Larang. Nek sing disunggi Ya Lah larang. sampeyan menang-menange dhewe kok. Gak iso. Nek blonjo apa-apa golek sing larang. Gitu. Iya, nah. Lah aku wingi kok jak ning toko nang ndi kok ora sida kok tukoke. Kaya ngene iki lho Pak Ne. Lho, seragame iki warnane tak pilih kaya ngene iki. Wis tak jak mlebu toko pira? Lah mbok 20 wae ana lho. Lah tak kon milih. Lah kene kok ora kok tukoke. Ndeleki. Deleke piye to? Ndeleki sing senengi ndi? Lah sesuk nek ndek dhuwit ora usah goleki gek kari nuku. Waduh, nomempeng boncengke tekan yojo kon gocekan sing kenceng tek-tekane tekan ngono ora kok tukoke kuwi. Iki kok mau ndeleki sik kok apa-apa ki nek ora ndeleki. Ora lah dhuwitmu ki sing ora kok kake sapa? Dhuwit apa to? Piye to wong dino golek dhuwit jare arek nggo blonjo bojo. Wis ngono lho kowe ki dadak trip wis genah dinae. Ora nemu kae aku kapan?
Lah nek sesasi wis 70 ki kurang kepiye? Pakne. Apa-apa ki larang lho saiki ki. Ya ora usah tuku. Apa meneh hari kurban. Kowe iki belanjan apa-apa larang lho Pakne. Kok nemu blonjo tan saya mudhun iki piye? Wah, lah ya carane ki sing aku kan duwe semboyan to. Duwe bojo ki sing penting celemer. Lho kurang kepiye to? Wi. Oh, Didik bojo kok kon nyolong lho. Ora sing aku nyolong sapa? Lah nek celemer ki ngopo? Kae lho sing jupuk ora omong ki apa jenenge? Ya nyolong kuwi mau. Piye ta? Nyopet Padha wae ra. Iki acarane mantenan. lah iya ki Denok Ayu Sulis Bronjong. Setyawati. Oh, Sulis Setiawati. Jalu putra siwi saking njanipun Bapak Tukijan Mangunwungurejo Bengkol. Kalian Bagus Yosi Kunarto. Dalu menika tasakuran. Lah iya kok kaya ngene 17-an kuwi. Nadaran ngaten lho Pakne. Mbaya Dadi delok. Duk rikala semanten Pak panjenenganipun. Tukijan ki duwe apa pangandikan utawa nek pokoke nek aku duwe anak wedok sesuk kalapun to didhaup karo priya arep tak tanggapke wayah. Oh, Nah, ngoten. Iki mau ya kula entuk apa dawuh kingko sing dionekke pertama supayane kapure apa pepeling nggo. Oh, Ngemotke jaman dhisik nalikane jaman perjuangane. Oh, ngoten. Kaya aku ki ya ndek semboyan karo kowe kuwi. Aku sesuk yo upamane dilalai anak-anak ro sampean arak ndek nadar apa Pakne? Anak-anak apa wong ora ngopo-ngopo kok anak-anak. Lah iso wae ta tanpa dikapak-kapake ndot aku iso. Lah nek Pak Tukijan ki putrane dadi manten gaweke kamar. Lah aku karo kowe omah limasan siji mung disingget nganggo slintru gur semene iki. Gek bapakmu mbok turu kene, gek manten anyar turu kene iki. Lah aku yo mancal sarung set ngono ki ngrupuki raine mbokku. Terus mbokku ki yo tangi karo kudung sarunge ngungak saka nggon slintru lah gur semene. Lah do ngapa to kok kowe iki kaya ngono ki? Kok dadak ucul sarung barang ki ngopo? Arep lunga ganti celana aku ya. Mosok ya ora entuk ya ora. Nggih, wae iki dirawuhi Pak Lurah, Pak Kapolsek. Wah, jan komplit sekali Pak. Ana Pak Bowo, Pak Pri, Pak Sumarno, Pak Blas. Komplit. Ya semene kok apal jenenge lho. Iki ya tak senggol mbok menawa sing cocok. Nek sing cocok jenenge Bapak Sutarjo. Iki Pak Mur. Pak Mur karo jenenge Pak Agus iki Pak Ludes. Apa? Lurah desa ki Ludes singkatane. Lah nek kepala sekolah Kepasek. kepasek. Nek kepala dasa wis maki Kadas. Ya disitake moco. Nek kepala Pok Darwis. Ya ya kuwi Pok Darwis ki singkatan kok bisa. Lah iya disingkat neh. Ya kepok Darwis ngono kok. Ya kapok. Nggih, kowe Niku pun diwaca komplit. wis komplit. Didongake. Muga-muga manten sarimbit anggenipun ngancik bebrayan enggal tansah tinuntun dhateng mergi ingkang sae. Dadi keluarga sing ayam-ayam toto titi tentrem. Jenenge Pak Tukijan. Kuwi ana artine sebab asma Kinarya Japa paringane Pyai Sepuh Kinarya senjata paling ampuh kanggo srawung lan wanuh. Apa meneh nek njaluk KTP ning ngarepe Pak Dukuh kudu ngaku sing wutuh nek ora iso dadi kisruh. Oh iya. Asmane Pak Tukijan. Huruf pertama T. T. T iki temen-temen nggone gula wentah anak mula anake dadi manten sesuk didongake dadi keluarga sing ayem tentrem. Nggih T. Umume wong tuwa pancen kudu ngragati anak supaya anake iso ayem tentrem. Nggih. K. Arep kepiye wae ora kena mingkuh sebab wis dadi wajibe wong tuwa supaya anak iki sesuk iso dadi wong sing ayem tentrem. K. Lah kowe mengke wis ta? Oh, wis to. Wis ke I. Oh, I. Ingin selalu membahagiakan keluarga, jangan sampai mengecewakan apalagi anak yang baru mlebet nang madyane beberan aku dadi keluarga sing Ayam tentrem. Nggih. J.
Jelas. Lah iya nek artine piye? Jelas arep kepiye wis kelakon to. Heeh. Wayangan, Ayo. resepsi. Ya ming Pak Tukijan kari ndedonga muga-muga putrane dadi keluarga sing ayem tentrem. Arep kepiye wae iki tenan. Pak Tukijan ki ora owel ngragati anak supaya anake iso dadi sing ayem tentrem. Nggih. En. En. Najan kepiye ora lali bersyukur nursane Gusti ngakarya raka supaya anake pinaringan ayem tata titi tentrem. Ora nek mu ndongake liyane kuwi ki apa ora iso? Timbangane ndongake liyane gek meleset kleru mbok kuwi wae. Tak arane iki arep ana donga liya ngono muga-muga ndang kaparingan putra ngono. Nah, nek kuwi bener kowe. Lah iya no. Muga-muga ndang diparingi putra. Ana sing sok ngendika muga-muga ndang diparingi momongan ki rada ora bener. Oh lah ora bener. Lah mbahku ning omah ki wis dadi momongan. Lah iya mbahmu ora suwe meneh sesuk gek sapa? Kowe karo aku. Lah ngomong sapa? Ora ngono ndedonga. Nggih. Menika Iki- kados pundi Mas Jan? Ah niki mau sing pepeling niki wau. Ah niki kan bengi iki malam takbir, Mbah. Nggih. Nah iki nggo jenengan pimpin sareng-sareng kalih kula kalih Mbok Suhin yo takbir sik pisan wae ra awake dhewe iki ya jane kan nek kula iki sing isih takbirane sing sesuke. Ning iki ngurmati sing takbirane bengi iki. Ya ta. Dadi ya kudu melu Takbiran. heeh ya kudu. Pokoke nek sing lebarane sesuk saiki guyu kuwi saiki takbiran gek sesuk bengi ya takbiran. Heeh wis ngono wae bebas. Ya sing penting iki guyub rukun. Ayam-ayam tata titi tata. Heeh, anggere ndedonga iki ngono wae. Ker takbiran nganggo laras slendro apa lho? Monggo sinten ingkang badhe bawa? Bawa apa? Niku apa peling? Jare PPL. Ya iki takbiran sik iki lho. Oh takbiran rumiyin. Nggih, monggo. Engko tak apa dhisikane terus engko kabeh padha bareng-bareng. Sampeyan dhisik nggih engko tak lancangi, monggo. Wong laku iki. Kok dilancangi kaya wong mlaku wae. Ya. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Matur nuwun. Muga sesuk le besuke isih sesuke kok Mbah. Jane le dijokke iki ming salat ite nek mbelehe tetep tanggal 29. Oh, nggih. Ten. Kowe ya mbeleh sapi? Mbeleh apa kowe? Beleh wedhus. Umpamane wedhus ngono kowe nek mbeleh wedhus milih nggon apa? Milih nggon pupu. Oh, ya gur dengklang. Oh dengklang pripun to? Lah nek mbeleh wedhus ki ya nggon gulu mongko nggon pupu. Ora tekse bagehane iki pilih nggon pupu no lho. Lah aku ora muni bagiane kok nek kowe. Aku wingi gur entuk kulit ya sampean entuk apa? Ndas. Kayak kulitmu ya tak banget. Ayo, tak brongot andasmu. Syukur ora. Kok brongot to rapane? Tak lus-lus. Ayo tenan yo gudak. Oleh wong ora kok nemen ditakoni pupu dibram pupune wedhus lah kok terus ndasmu iki lak ya jenenge. Jare kok ya Kowe tak. nganggo diembele bilang ndas wedhusmu ngono. Lah temen kok gedawan ya Pak nggih. Oh gedawan ya digubetke kok lemu. Ngono e muring. Walu ya. Ya di bapani apa dandang gula apa peling. Monggo. Sinten sik ajeng bapak. Suarane sing apike mriki. Oke, Bu Suhin niku. Oh, kowe. Ada tak nganggo di kibarke barang. Rukun Islam. Suarane. Ora, aku kira ya mong nyambut napa niku? Nyambut jile. Nggih, genteni ibu-ibu waranggono wis ngantuk kabeh lho Pak. Suarane bojo kula niku arepan corona arep ora duwe apa-apa kowe tetep Piye? sengak. Apik ngono lho.
Mesake iki lho wis do ngedur-ngedur. Ora apa-apa. Aku jane yo ngantuk lho Pakne. Lah Iki iya. wis tak kei obat tetes mata kok yo rasane isih celek-celek ngene iki. Lah nggugu aku men ora kowe iki ngantuk. Ono Golek obate lho. lombok abang tugel tet kecerek. Ning wuta bare. Kang lima puniki Mangkate. katindakno mring para sasama. Ayo Pak nih. Yahene kok yo ngono. Asem iki lho kon bawa rumasane. Oh, tak kira ngajak nang pasar. Alah. Aja padha ditinggalke. Kowe iki bengi iki sing nyelentem Prabu Kelana Cedhit. Mulane aku cedak kene wae. Ha iya. Gampang. Kok jagani to? Heeh. Angger kedul Ya, iya. Rekan Islam puniku sahadate kang angka siji suaraku kaya ngene iki kepiye munggo sampean ngono. Weh nek suaramu ki ora tak paidu. Cuma nang ngene lho iki jenenge Pak Tuki Janas maneh iki tenan. Ling ragati anak ya ikhlas, mongko tamune ya akeh. Lah aku ki mbiyen ewuh ki Pak Tuki Jan ki salaman karo tamu ki anggere tamu teko ki medang ngene iki. Bisiki ngene. Kepiye? Semoga sukses. Oh, lah nggih. Pokoke lancar nggih Pak Tuki Jan nggih. Terus wah tamune kathah sanget anggere wong medang ngono ki lah aku ki ana Ya tamu dipedang ngono ki. dipedang ngono ki bisiki aku. Kepiye? Awas sing 15 juta ki dibaleki. Lah yo kuwi, akeh tak sampean ngragati anak kok ora modal. Aneng meneh sing teko ngene. Sing beras 3 kental iki gek dianu lho bare. Aku mau telek. Kaloro iku salat. Aku tak karo nyepake wayang apa njakku ning omah. Dene kangka telu Aku mau arep nganggo klambi reng ora sida. nang ngopo Apa, Mbak? Mbahno ngembari kuwi aku. Kowe ora apa-apa. ya adoh Adoh apa? cilikane sampean biar apa kaya dalange iki Kuwi klambine ki yo. Klambine sing diomongke. lah ya nenek pamane nyandang Jawa ni ora bagus e kok ngene iki lek Lho. kelingan jaman sing memblendis Wong bagus ki karah karo wong luwes. apa ya kok iso Aku arep ora bagus ki ora ngungkuli dhuwit luwesku. Sak ngalam donya ki sing paling luwes ki dhuwit. apa ya Lho, nggo bayar awan luwes, nggo bayar tengah wengi luwes. Tangi turu bayar luwes. Oh, iya, tenan. Bar mangan bayar luwes. wingi wong nagih utang esuk-esuk kok ngebayar ya Luwes. Nggo kerokan ya luwes. Iya. Ramadan nindakno poso Ayo. papat zakat ping 5 ibadah haji Rukun ya. mbok moro Mara kok piye to wong terus ke ora diundang kok kon mara. rukun Islam sampurna monggo Jawa Pak. Iya. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
padha nindakake aden wis kumandheng wayahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang waktu utut tansah dijaga ngadi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat sayang tinadake tindak mungkar prayogane ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama ngeling ono neng donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kabareng besok munggah swarga La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Rasulullah wis wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake aden wis kumandheng wayahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang waktu utut tansah dijaga ngadi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat sayang tinadake tindak mungkar prayogane ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama angeling ono neng donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa kadang besok munggah swarga Atur nuwun. sami-sami Sampun pun sendikani. Wis dipinangkane iki ya tak wacane, Mbah. Nggih. Saking saking Pak Mugiyo saking Kalimantan Tengah Kalimantan nyuwun wuyung nggih niki nembe nobar transfer 100 pun salam budaya saking Pak Ngadiyo nyuwun triwul Gunung Kidul katur sedaya pamirsa streaming wonten ing Ngeleri Playen Gunung Kidul matur sembah nuwun iki ana neh iki wis mau. Nggih, iki saking Pak Dasya Wedgalih nyuwun tiwul Gunung Kidul ugi nggih digabung. Mbak Nada Yusuf, salam sehat dan salam budaya lestari budayaku. Nyuwun caping gunung buat Bapak Kapolsek Ngelipar, Pak Guru Sukirman, Pak Sukirman. Oh nggih, Guru Eden Candi 3 tahun
1972 dari saya Pak Tambio Polda Sulawesi Selatan Makassar matur nuwun nggih. Dipinangkani Mbah. Nggih, nderek mawon. Apa CPNGN apa? Ugi Diwul Gunung Kidul. Iki saderengipun ugi salam-salam. Salam-salam. Menika ingkang mresani wonten dalem Mas Erik Papilaya. Waduh, ngunut lor menika nobar sugeng mresani. Kalian saking Taiwan ugi, Mbak Siska. Oh nggih. Kalimantan juga ada ini. Oh nggih. Nggih Mas Basuki. Sugeng mresani. Saudara saya yang di Australia juga yang di Amerika juga di Ora sedulurku sing ning kono ki sapa? Hah? Sing ning neng ndi mau Australia bareng ki sapa lek? Lah ngadiyo karo tukirin ki nang kono ki do dadi pembantu TKW nang kono kok iki apa anggapmu ndek sedulur TKW kok lenang. nang kono dilih jenenge Sapa? ben ketok kaya orang luar negeri. Jenenge sapa? Repkli. Repti ki sapa? Rebu kliwon lah. Gusti. Wong tanggoku kan sing men kaya luar negeri anak wedok dijenengke meme sofa. Terus. Sapa? Meme sofa. Kok ora meme bangku sih saya. Iya. Karo ndedonga iki nang Pengkol, Nduk. Oh nggih. Iki kelurahan Pengkol, iki Pak Lurah ya rawuh. Ngaten. Muga-muga Pengkol iki ndang dadi desa budaya nggih Pak Lurah nggih. Amin. Pak Lurah Pak nggih menika ta? Pak Lurah Pak Agus menika. Nggih. Buyayine lomah lameh gapyak karo Gapyak sapa wae. Sumana. Wah aku ki nek ketemu Pak Agus sok nganti isin. Lah isin ngapa, Pak? Delik-delik wis do goleki aku. Wih, arep diparingi. Lah ya ndi? Anu Mbah Walo ya mau sok usul-usul aku engko arep delik-delik aku ngono. Aku tak delek-delek. Kan diweki ngono to karepe ya. Iya. Nggih, menika menapa ingkang Tapi badhe gunung men dikancani karo Dik Mega. Nggih, Oh, ya iya. Dek Mega Coba mriki. suarane isih ora adokan. Iki. Nggih tasih mosok swara kok ora isih lho. Oh, Ini Nduk. Ayo seperti Mas. Engko nek wis ra iso nyuwara ya gur. Ngaren tindak mriki Mas. Oh, iya. Napa mboten salah margi. Kabare sing tak tampi sampeyan gandeng putri jare rondo anak siji. Ndika anika siri. Iso ora? Mbok aja kaya ngono. Lah iki kembange ngono kuwi kok kanca-kanca kek. Mengin-mengini. Iki Iki lho, kene ndek Ini Cahayu. Nduk, tengah ngene Nduk. Ngaturaken wilujeng dalu Mbah Waloyo besok. Iya Nduk, Bocah kok alon-alon. kaya apa telot. Saking cilik nganti arak kabur to. Aku biyen yo cilik sakmen iki lho Pakne. Iki lho Mbah, Mbah. Napa? Gun tulis aku naskah nek laron tahun wingi iki, setahun kepungkur iki. Oh, laron. Laron Lah niku nek ngertos Mbah Walu ya mesti dicaplok. Lah kok Lho tenan lah, poker. Eleh, dadak karo kowe rebutan laro siji nganti menyonyo ndase ke ora ngerti ra. Lah ya diangger cek ngono gek dislametke nggon sentir nggon silit ngedus ngono gek kletis. Anggep murah kelingan aku kowe. Ayo kelingan. Anggere nunggu nang nggon omah larone gek nggo cuthik ngono gek. Ayo selak Aku iki- pawacare bubar. Sing kelingan iki dak aku. Gek kowe petungul tok emplok gek kleru uler jaran ngene. Gilane. Dudu lur jaran sembrono. Nek tak ploke apa coba? Lah apa? Rayap. iya. Mulane kowe iki kaya goteng saiki. Ya apa? Goteng ki buase gedhe kaya manggo helm. Goteng. Iki Mega urung lahir iki jaman kaya ngono kuwi ya nak ya. Kowe ora ngerti goteng to, Nduk? Dereng Wah, Ya kaya ki lho. Yo kuwi aku Iki goteng lanang, gek iki goteng wedok. Ya sesuk sedilongkas gek ngerti nek gur goteng kowe. Sabar. nggih nderek dedonga kagem Bapak. Tukis ya.
Nggih Bapak Tokijan, mugi-mugi rezekinipun lancar. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih diparingi sehat selalu. Amin. Nggih. Aku ki ya arep ndongake ngono lah nek akeh sing maido. Pripun? Ndongaknoke wong awake dhewe wis dengap-dengap. Ndongake dhewe ra jigos ndongake wong liya. Iya. Ki caping gunung Dik Megawati bawan. Mas. Kono drawang loro tak delok kongkrus. Ya, apa? Kongkrus zaman biyen perlombaan ki jenenge kongkrus. Ya. Kowe rasah wedi karo mbokmu gedhe. Dan apa? Kowe arep sinden wis pinter kae karo sing urung iso ora bakal ngidak. Iki biyen sinden nomor 1 sak Gunung Kidul, seksine Pak Muryanto. Oh nggih. Lomba ning Karangrejek, pesertane 10, ning sing 9 bisu. Sajake ngumpulke kok ngidak ya. Wah, lah ana kowe iki jan ora arep eneng benere kok. Mbok kudune iki mujekke sing apik. Iya nek karo wanita iki kudu ngono ki lho, Mbak. Ora pareng nek kowe tenan karo sia-sia nek karo wong wedok. Syukur-syukur ya nek duwe rezeki dikekne sing wedok brak-bruk ngono kuwi. Lah, aku nek gur ngobru kowe bola-bali ngene ya. Nek ngopo? Lah angger sekolah ngobru. Ane ra klambi gombal ngobroke. Padha wae lebruk to. Kuwi dagelane Parjo kuwi. Apa bojoku kae nang omah tak kon ngebruki sapi ora gelem. Gak tak bruki dhewe. Ayo, Nduk. Saben bengi nyawa Nyolot, Mbak. Wis sepuh le nyolot rasa dhuwur-dhuwur. Wah, tuwa ki nek kambil ngono malah kentrose gedhe kok. Nek sampean gedhe. Lah aku kudu kambil ya ora ndek kentros. Duwe ding. Ya, aku ngerti kok. Aja ngomong. Ya aku ngerti lho, Lek. Aja diomonge wong-wong ndak dijaluk. Oh, prandek punek. yen memacan Karo hameng karo janur kuning. Nek kuwi arep urung tau bawa caping gunung ping pira isik jos. Lah kowe wis tau lho bawa caping gunung iki kaya kaset undhet. Napa niku kok iso? Aku kayak pas watuk yo. Kembang Enggak ya sembrono. Lah. Angger kaya ngono iki nggo korban lho bos. Kaya wedhus kejepit menan mbok ngono. Cempe. Iki tenan otomatis lho. Bojoku ki angger ora nyekel duit ngono le nyuwara mesti rada cemeng. Mbok Oh goleki apa to? nyilih duite Sabtu sapa sing duwe? Kok njilih pripun to, Mbak? Ning arek nyebrak ujung-ujunge. Suaraku otomatis lho. Ora neng sing ngulungi gek normal wae rasane. Kembang wae awatan Kelingan kancaku. Apa? Gunung. Lek walu ya. Apa? Lek walu ya, aja le. Nek moh kekno aku wae.
Lah niki lho ra nubruk senengane ya. Mas. Aku golek kesempatan nih. Bocah barang ora dak isin. Lah ngopo to? Lah ya kok nek nang omah. Aku ming nek. Mbah. Lah, mak genduk. Napa Mbak? Ya. Kak Mak gendut. Ngawur lho. Kena ager-ager mesti. Sembrono ora. Pacita. Sarawi. Oh, lagu tak. Mesakno lho Mas, mengkis-mengkis. Men marem. Sing Kono sing wis leren kok malah kowe ginjak-ginjek. laren urung dibalekke. Oh, kimpul ki pengen ditanono kowe le. Aja ditantang to. Sing nantang sapa? Lah ditanono le. Lah gur kon niteni apa ya lah. Nek ketoke. Ndi bocah iki? Bareng aku joget ra kendangi. Lah iki ngencengke iki lho, ngencengke tali. Aku ya meng ngulet kok iki mau. Panas udan. Arep parian ra. Mas, engko nek wis bar iki terus kowe latihan. Iya. Arep nilar kewajiban. Nak nggugu karepe dhewe. Dosa gedhe lho. Panas udan. Oh, dan panas. Ling-aling aling. Ayo mulai le, wis kebak kowe. Ya Madura. Menunjukkan sate. Dek remek. Ayo. Capek. caping gunung. Oh, Tekek lorek. Ya, tekek lorek, Mbah. Lorek. Ijen Iki sing ngersake sing kagungan kersa lho. Ayo. nggih, Pak Tuki Janjran ngersake tekek lorek. Ora kok. Ora ta. Tak arani. Sinten sing ngersake? Namung 150. Monggo. Lah kok aja ditawa-tawake. Tekek ki nek lorek gede banget larang lho. Engko tombol apa to, Lek? Weh, akeh dibakar to. Terus dadi awu kae piur-piur ke motong. Takon tenan. Oh, takon iki kena nggo tombo gudik kowe kelingan. Oh, kelingan dek sampean biyen kok akeh banget kae kok kebakar kae. Aku tak genah kae iki aku bernyiin to. Tekeke tak tugel tel. Sing ngisor ke tak bakar, gur mateng sing dhuwur nganti gosong. Tak wur-wurke di sini lah sing ngisor kowe tak pangan to sing mateng. Mulane terus mari. Ayo. Oke. Menika namung parian mawon Pak Tukijan, nyuwun pangapunten Pak Kapolsek kalian Pak Lurah kalian sedaya kemawon. Pokoke endi to Pak anu mau? Pak Belas. sapa? Pak Bowo karo Pak Marno mau saguh. Aja kuwatir kok tak sawer di. Heeh. Sopo ya apa? Wong aku lingguh jejerane ra ngendika apa-apa kok. Aku wis nggo duit 15 ngono. Malah sapa Yuto? 15 rupiah. Nunut nggih, Pak. Komen Ya ora diterke. apa-apa wong senenge. Iya. Nandor parina ngalon-alon. Atok ora nek lemahe kok. Men wong ki alun-alune tanduri Pak. Oh iya. Neng Tegalan kok ngombe dawet. Nek pegawai negeri tua oleh pensiun. Nek dagelan tua meng dadi tukang pijet.
ngono kuwi ra aku dhewe. Waduh tekak. Mbok iya. Pokoke tekak lorek mung gampang mung tekak lorek kowe kok. Wis, kuwi wis muni tekak lorek. Wis tekak lorek. Kuwi lah kok sampean nganggo KCMT. Lah ya. Benedum kok. Wah, Jang. Ning ya aja kaya jaran lho. Lah kok iso kaya jaran iku lha pripun? Jaran ke ora sopan kok. Nganggo kacamata, nganggo setut, nganggo sepatu ning ora katrokan. Lah iya wong mbok jileh wingi kok. Wis. Ayo wingi ki lho. Ya ora kaya Lah aku takone, lah kok sampean katok gegeden, katok jaran. Ngono berarti katok jaran. Lah men sedengan. Iki nganggo blur kabeh malam ini. Iya. Wah. Lah nek sing ngendang nggonen nek men kaya engkes-engkes. BTW aku yang nggawa lho, Mbah. Heeh. Endi neh sing aku iki. Wo nek Pak Barti ora gelem jauh mati nggih. Mboten wani nek jenengan kula nggih. Pak Muryanto kula nggih mboten wani ngundak kesiku. Mbah. Mbah. Napa? Sinden semen iki nek sing nganggo kacamata lho, Mbah. Belas. Nganggo nek kacamata jaran nandrungan lho Junan. Kacamata sing rono ikine. Oh. Soale iki nah nganggo ngono. Men kaya nek iki kaya badar. Kaya Kaya badar piye? Badar kaya putih kayak gak mripate ireng ngono. Weh, cetha ora kowe nok. Bisa tak jisle nok. Kuwi kir lho kuwi. 1 menit 10.000 ya, Bu. Kuwi kowe dicet. Beser beres. Niki sinten? Iki oh nggih. Mbok ya keturutan apa sing dadi karepe. Kene nyilih aku genten. Gah. Wah, gurmen ketoke. Kok gentena. Tekek lorek ndase ireng. Oh iya. Endi to iki? Cetha cangkem kok diobok-obok. Tekek lorek ndase ireng arep wis tuwek. Isih iso ngareng. Sik iso gawe areng. Duit. Bengi iki lah suka-suka nanggap wayang budaya Jawa. Pak Tukijan sing kagungan kersa muga waras lan panjang ayosmu. Yuk nyuwun ngarsane Gusti sing rawuh bengi muga tansah pinaringan slamet basuki lancar golek sandang pangan uga rejeki tak dongake sing dadi manten muga momongan ora kesuwen sing lanang tanggung jawab lan konsekuen kuwi ngono sing jenenge manten paling penak sing dadi temanten jam 7 bengi yakin lampune wis paten temanten kakung gagele nutup korden lah temanten putri siap-siap ana ngam paling penak lah sing lagi ewu ameng cukup lungguh kaya pateh nunggu dawuh ora ngerti wingi sing mburi kisruh tamune saya akeh kuwatir urung mateng lamu sing rawuh ana Pak Lurah Oh nggih. mongko saiki sumbangan ora lumrah ngendi-endi wong ewu saya kathah ning Pak Agus Pak Lurah sing ora duwe wekdal
iki yo dadi umum lurah sanak. umum sanak. Arep sedina kunjungan 20 ki diayahi kabeh. Iya. Ning aku anu Pak Lurah nek jenengan nggugu kalih kula. Nek dipunjung rak 100. Niku mboten sah didhahar. Lah kok Kok jagong digawa. lah kok digawa lho. Lah nek ora munjungan kan sing akon munjung sapa? Monggo. Aku wis tau jagung karo kancaku 5 ngono aku kancane do nggo tas aku yo mbopong kerdus ki 5. Ya ki diserahke. Lah sake sing ewoh-ewoh kuwi niki lak mung 50. Tak kandhani to. Nek jenenge punjungan ki rak biasanya seminggu sebelum hari H. Niku mawon menika dipun caosi dahar, gur ngono ta. Wah, nah aku tak wutuhke jamur ya men tak balekke aku. Men 50 yang mung guyon. Ah nggih. Iki diselani karo JOK. Apa? Apa wi? Jok. Oh. COK. Terus kena ya nak, selak wengi nak. Iki wis jam 12 keliwat. Najan Nadyan waton sarta Barasolai kumandang warane Netan walam apa setiane kelakon Setiane kelakon inum maning banyu gene
Glonteng ketak detung tak blas. Liki. Glonteng ketak detung. Assalamualaikum. Salam. Oblaku der. Lulus Raharja kalis ing Sambekala. Samping gunung pun sendikane. Nggih, wis dipinangkani karo Dik Mega. Iki wau caping gunung. Terus iki mau ya ana sing request anu, Mbah. Apa iki mau wuyung? Jare ana sing Tiwul Kidul Gunung. Anu Tiwul Kidul Gunung. Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul barang ana, wuyung ya ana. Nah, saya dipinangkani sing dhisik. Sing Tiwul Gunung Kidul sih. Oh iya. Nemen dipinangkani karo Mbak Anggi men duet karo Lek Waluyek. Endi sing jenenge Anggi maju? Rena. Yo maju, do Anggi. Yo maju, maju kene. Yo maju, yo kene. Maju. Sugeng dalu, Mbah. Iya, Nduk, Cahayu. Waduh, jan. Pripun? Ora piye-piye angger weruh kok ngene iki rumahsaku jan ngrumasani lek lahir biyen ki kemruputen. Lah ngapa kemruputen? Apa rumasane nek upamane sampean ki lahir saiki ngono terus arep disenengi karo Anggi napa? Ya ora ke paling ora ya sebaya iki lagi biyen ki guru entuk susuran teng bejete ora. Ya ora apa-apa karang dia diterima-terimake rezeki iki sing maringi Gusti. Lah sampean ki nek ora kepengin nome gampang kok. Lah ngapa? Raup kencur. Terus? Jan Mbah Waluya sih bau kencur. Oh, jadi nek men enam iki kelamat kencur. Ayo. Ayo tak pikir. Tak pikir. Lah kan dhewe tak pikir rek kowe wis lali. Ayo. Bolak balik, ayo. Gunung Kidul, eling-eling panggen
sing gondang dikeplek lan dibel watu rintang opo watu kapur babagan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur iku kabeh ngono nduk papane para wisata sampeyan rono sabate tak jamin ora bakal aku cira oh ya campur sari nduk saka gunung akeh meskipun orang itu rasa pikir karo aku gunung kidul eling-eling panggenane dhuwur latah ngayo sing gondang adek kaplek lan dewel watu lintang apa watu kapur bakar seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur dalange ana toprake ana jatel ana rebana ana iku kabeh papane para wisata cegah ora bakal aku cira oh ya campur sari nduk saka gunung gitu sing mesti bulan orang ibu eko kabeh papane para wisata cekake sampean rono tak jamin ora bakal aku cima oh ya campur sari saka gunung gitu sing mesti bulan terorang apa sebabnya ngadeg kabeh? Lah pripun, Mbah? Ora dikon kowe ngadeg kabeh. Iki mung dikompake saka Gremes lagi. Wah udan to, Mbah? Ya gek kuku sing tuwa ngono ya. Matur nuwun. Iya matur nuwun. Sampun, Mbak Nyai. Iki selak udan. Nggih. Iki ketika udan ngene. Nggih. Tur iki lakone dawa, Mbah. Nggih. Kok nek Petruk ora kelakon rabi malah cotro. Oh, cilaka wis pokoke. Nggih, matur sembah nuwun Mas Dang Nggih. sampun parang kula nderekaken ugi Nggih. nderek ndedonga Pak Tukijan sak kula wangsa mugi Nggih. tansah pinanggih kalih sing sambe kala. Amin. Monggo Nggih. nderekaken. Niki wau ya Pak saking Pak Wasya Bala Cikunir Bekasi nyuwun ricik-ricik Banyumasan. Nggih. Mengke kula pinangkani tak nggone kiprah. Nggih. Mboten napa-napa katur Bapak Ibu Pembina Mekar Laras pengkon nglipar Gunung Kidul semoga tetap langgeng buana matur sembah nuwun. Anjayeng bawana kok langgeng buana. Matur nuwun.
Ayo terus kelakone, ayo Mas. Ya. Ya saurunge terus kelakon ya kirim Al-Fatihah kanggo para punden dalang dhisik. Iya, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugraha wae laruhi Ki Sutana Adisukita wae laruhi para punden dalang sak Swantara Al-Fatihah. Kusing tupa kung kemelon ngeneng kanthi sang ngabake sang ngabeki winengku sekong jajan nanging sangat hange kepe sang resikane ka putra